Presidene kompak blegu-blegu kabeh. Lampune padange Mas. Nah. Ini ketok bleguke. Coba sing kompak. Nek maju, pundake maju, mundur, pundake mundur. Oke. Ya. Coba tak pilih ke presiden sing isih perawan rong duwe bojo. Kaya apa keblekukane. Coba. Lila, ayo Lil. Sakniki pun duwe pacar dereng? Dereng, Pak. Ya Allah, semono gerane kok ora duwe pacar. Siap dibleguki? Ya. Sing polos. Coba kimone Indri. Calon manten. Pun nate dibleguki pacare, Nduk. Oh, Siti. Nembe keserempet nggih, durung ketabrak. Helm Siti, Pak. Helm Siti, Pak. Siap dibleguki? Siap. Pak. Cipro lu ya. Bapak, ayo Pak. Pang pak, pumpak bebumbe. Oh, pang pak. Kok bapak ayo pak pumpak pum. Nek ngajak pak pum aja saiki. Sesuk bar wayangan. Pak pum. Ora pak pum kok akeh kegiatane. Yo kerja bakti, resik-resik. Oh, bapak malah dijak Pak Pum. Wadah ke bapak nolak. Jangan kulon ya, anak-anak ada. Kurang pengalaman kabeh.
Tak goleke sing wis duwe anak loro. Dan lima. Telu ya. Iki wis pengalaman iki. Siap dibleguki Mas Mbak. Di ro ya. Iki mung kakean drama, kakean action. Asli Surabaya. Tak goleke sinden sing cobloko. Anake wis 7. Mbak Yosmi. Siap dibleguki, Mbak? Siap. Oh iya, cobloko siap-siap nek ora-ora. Jiro du ya. Wes. Ya ampun, Anda lemah.